ya? Netral. Netral ki apa netral? Netral berarti ora mihak salah siji. Misale sing saiki, besok bakal ono pilpres, ono pilihan presiden nggih. Dadi nek umpamane apa jenenge mediane mihak salah siji berarti media sing netral. Itu wonten pitakenan mboten? Sampun nggih. Nah, saiki wonten unsur pawarta. Unsur pawarta nek bukumu goleki jajal. Unsur pawarta ono apa wae nggih? Apa mawon Mas? Apa? Terus terus saiki ngenani jenis-jenis pawarta. Janjane sejatine jenis pawarta kuwi akeh banget, nanging tak gawe sing ringkes wae nggih. Ya kuwi sing saka pawarta media cetak. Terus sing kepindho ya kuwi media elektronik nggih. Elektronik utawa siaran nggih, sing disiarake. Terus ana uga media lumantar internet. Terus sing pungkasan ya kuwi lisan. Lisan iki carane langsung. Nggih, langsung ngomong ning ngene antarane wong siji lan liyan. Ngantos eta enten pitakenan mboten? Nggih, pripun? Itu majalah utawi Majalah utawi kalawarti utawa kalawarta. Nggih, kalawarti utawa kalawarta. Wonten pitakenan malih? Pawarta, tuladha pawarta, nggih. Mengke awakmu nyemak kabeh pawartane. Tuladha pawarta. Pawartane mengko mbok semak nggih. Nah, awakmu mengko nyatet bab-bab sing wigati utawa sing penting ya. Tuladhane kaya tanggone, sapa pokoke unsur-unsure. Nah, digoleki. Apa sapa ing endi kapan dene nggih. Nah, iki pawartane mengko di onceki dhewe dhisik. Mengko bar iki lagi perombakan nggih. Saiki dhewe-dhewe nyemak. Nah, nyemak pawarta sing dicekake nggih. of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only. Ya, coba tembung apa sing durung tau mbok rungokke? Durung tau mbok ngerteni tegese. Mau sing akeh diomongke iki apa? Empuk. Hah? Empuk iki lagi. Boten uwo nanging empuk. Uwo piye kok uwo? Tulisannya piye empuk? U W O
nulis isinya nomor nggih. Nggih. Nomor setunggal siap? Namun pawarta mau ditiarake ana ing media apa? Nomor kalih. Apa jenenge saluran media sing diarake pawarta mau? Nomor 3. Sing dadi reporter kamaos warta pisanan itu Kakung apa Putri? Langsung ditulis bae. Oke, coba saiki gawe kelompok. Nah, iki dadi wis deret-deret dadi sak kelompok sak deret-deret. Ngoten nggih? Iki kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3, kelompok sampun? Sampun kelompok? Sampun nggih? Nah, monggo tak panjenengi penulis warta. Apa goleki? Kuwi kanggo jinis warta apa? Terangane sing endi bae. Terus ngene ya, kelompok ini ya. Mau 10 menit, ayo. Dalam 10 menit. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. When all the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Yeah, let it be, let it be, let it be, let it be. Nggih, perangan sing digoleki telu ya. Nggih. 1, 2, 3. Nggih, perangan pawarta. Ini lanjut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bambang Kosumarsono, guru SMP Negeri 2 Wirosari. Setelah mengamati kegiatan pembelajaran yang dilakukan oleh Ibu Vera Dian Pramesti, saya memberikan testimoni sebagai berikut. Untuk keterampilan membuka pembelajaran sudah baik, ya. Jadi kemudian juga untuk motivasi saya juga sudah baik, kedalaman dari dan lain-lain juga baik, pada dasarnya sudah baik. Hanya pada keterampilan mengelola kelas ya, masih sedikit kurang, ya. Jadi untuk mobilitas Ibu Vera kurang bisa bergerak dengan baik karena mungkin terkendala dengan kelompok yang menghalangi untuk Ibu Vera bergerak. Kemudian untuk poin yang berikutnya yang perlu pembenahan saya kira adalah untuk penggunaan teknologi informasi dan pembelajaran. Karena di sini materinya adalah pawarto, yaitu berita, maka alangkah lebih baik kalau itu disampaikan melalui LCD. Mungkin anak-anak akan lebih tertarik, ya, lebih real. Jadi anak-anak itu tahu bahwa itu berita dari TV. Kemudian untuk keterampilan yang lain, menulis dan volume suara itu sudah baik, dan untuk penggunaan bahasa dan lain-lain juga sudah baik. Kemudian menginjak pada penilaian, sudah dilakukan penilaian sesuai dengan prosedur. Hanya tadi mungkin terkesan tergesa-gesa karena kendala waktu, ya. Itu karena kendala waktu, itu mohon untuk manage waktu diperhatikan dengan baik. Untuk penutup sudah ditutup dengan baik. Demikian testimoni yang saya berikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.